Assalamualaikum. Kecangkeman. Assalamualaikum. Cangkeman. Innalillah. Assalamualaikum. Ngomong apa? Astikum. Kula dhuwun. Monggo. Wong Jawa no. Wong Jawa kok astikum. Astikum. Niku wae. Assalamualaikum. Uluk salam. Donga dinungo. Kalih kula nuwun apane? Ya padha wae. Awak sampeyan wong Jawa nganggo astikum. Kula nuwun. Iya. Nuwun sewu ki sana. Nggih. Apa bener iki desa Siti Inggil? Mriki wewengkon Siti Inggil. Yen ngono kowe ngerti peranganing kawula ing Pati kang jenenge Ki Andorante. Andorante niku mboten enten loro angene setunggal. Kula piyambak Andorante. Sampeyan iki Andorante. Andorante. Dan dikon iki sinten? Ya, diranuhake wae. Nggih. Panjenengan aku pangarsa ing Kadipaten Pati mangun oneng. Kanjenge Bupati Mangunono. Oh, Pangapunten Kanjeng. iya. Menika Parangka Pati oleh Kabupaten Pati. Ndoro Pati ngapunten. Prajurit. Nggih, Ndoro prajurit ngapunten. Wah, layak. Nate mau lho Kanjeng Pati. Apa nate weruh to? Kula nate weruh menika gambare gedhe to ngajeng seketeng kuburan. Wah, buadok pelek sampe. Iki ya ngono kok. Pemengkone Andorante. Kanjenge. Iya. Kok tindak pati wewengkon Siti Inggil kepanggih kali Andorante kula niku rawuh kawula alit ajeng pinanggih enten ana. Pancen nganti adoh saka ing Kadipaten Pati Nggih. nganti tumeka ana desa Siti Inggil iki mau pancen iwujud. Nggih. Pancen aku goleki pawongan sing jenenge Andorante. Reh, ning aku saiki wis ketemu. Nggih. Aku bakal miterang marang kowe. Perkawis lah napa? Jane apa to karepmu? Kok nganti kowe ndamel gawe geger ana ing wewengkon Siti Inggil. Ndak saben ana wong netepi wajib tindakake salat sembayang, mbok brangkali watu, mbok balangi kludunge do mbok buaki iki karepku piye? Perkarane niku to. Oh, Perkawis agama niku to. bener. Ngeten Kanjenge. Kula niku jane yo gelo lara ati. Gelo Perkarane kula wong Jawa duwe kapitayan. Wong-wong sing nika kanggene kula minger kiblate. Lali jawane sebab dheweke umpama ora kuat bakal rusak jati dirine. Tundone klewong sok benerake diri pribadi nyalahake liyan. Kula terus nganggo akal-akalan. Dheweke kula brangkali. Dheweke kula doti sandangane. Perkarane kepengin tak welehno kula. Awit ngeten. Kula niku gelo lara ati. lah gelone manggon ndi? Balik saking sawah Tegal mantuk. Ya. Wayah awan kepengin turun teng jero awane panas. Kula teng lintak gemletak nyelehke awan. Lho. Ngerti-ngerti enten swara. Enten pentahan ulang dipentang. Ditabuk. Blak. Bar niku kupinge dibekep cangkeme mangan. Lawa bubar. Ngoten niku ra kakekane. Perkarane kuwi Nggih. kowe
kesel awakmu karepku arep enggar-enggar awakmu mergo kesel. Repeki. Sak temah kowe rumangsa keganggu. Nggih. Mergo ana lurah sing dipendang. Nggih ora trimo. Ondorante. Pripun? Kuwi pratandhakake Nggih. yen agama Islam kuwi wancine sembahyang netepi wajib manembah dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah dadi sembahyang. ganggu marang kowe. Sembahyang ngobong-abong. Nek kapitayan kuwi sembahyang niku yo manembah. Sing disembah senajan ora sifat wujud, ning ora kudu bengak-bengok. Mergo urusane ati tembus rasa ning alam sing kula sembah alam gaib. Pripun? Pancen kabeh kuwi tujuane padha. Nggih. Nanging beda-beda carane. Nggih. Padha-padha manembah ning beda dalane. Ning pati nek kelebonan barang mengkene niki mesti rusak. Ya ora bisa. Lah pripun? Yen bisa aku pangarsa ing Kadipaten Pati. Nggih. Kudu bisa ngadili perkara iki. Lah nggih. Si tinggil ya kawulaku, kalebu kowe ya kawulaku. Nggih. Yen bisa aku njaluk kanthi banget. Pripun? Anggonmu ganggu marang kawula sing padha netepi wajib. Nggih. Ora, wis cukup semene wae. Nek Aja mbok bacotake. padha adile kanjenge. Wong sampean sesembahanku. Ya. Kula anak njaluk karo bapak ra mboten salah. Ora. Nek iso sing tinggil mboten enten mengkono iki. Sing do nganggo carane sampean mang pindah ning kabupaten mriku. Oh. Aku tinggil. Yen perkara kuwi ora bisa. Lah pripun? Mergo kuwi ya budaya ana ing tanah Jawa. Lah nek kesenten mriku tetep tarusan. Yen kowe rumangsa arep ngrusak arep ganggu, kowe aja manggone si tinggil. Nek kulo marangan arep kaya tengah alas kono Si tinggil niku mboten warisane sampean. Si tinggil niku mboten dhewe sampean. Wene Pak kali sembok kula. Aku ngerti. Pekarangan kula dhewe omah kula dhewe. Nenten wong ganggu. Mboten iso niki tatanan kula. Senajan si tinggil kuwi omah-omahmu dhewe. Nggih. Nanging aku pangarsa ing Pati. Terus Sing duweni panguwasa ing Pati. Apa kowe arep wani pangarsa ing Pati? ah lah nek kepepet kula wani. Oh, nantang. Lah nek nyalahi aturan kula wani. Oh, yen macam ngono. Kan suwi. Penusa kaya Ondorante kuwi ora pantes kumelet ana ing jagat. Kudu disikirake. Kanjeng apa? Gletek pedele wang-wang. Nek 100 kan Boten ngono. Rasane piye? Arep katen. Pripun? Gentenan. Waduh, Bupati sambar gelap. Si tinggil geng. Iki